bersedih, selalu setia kepada suami. R. Rahasia rumah tangga adalah dipegang oleh istri. I. Inilah istri yang solekah. Amin. Apik. Nikolas. Aduh angel terus. Njajal diartekke mbok menawa kowe iso pinter ngono kuwi iso dienggo sangu golek dhuwit lho kok. N. N? Namanya Mas Nikolas. Iya. N. I. Inilah Mas Nikolas. C. Cepat tanggap darurat sebagai bapak yang baik. Iya. O. Olahraga selalu supaya badan sehat. Hubungannya karo wong dadi manten ora olahraga. Gampang kelipuk. Ayo. L. Lambarane agama sing kuat. Oh, ameneh. Akan menjadi ayah yang baik mergo sesuk bakale peputra dadi bapak sing apik. S. Menjadi sumber dana bagi rumah tangga. Ngelingono wong lanang ki duwe kewajiban goleke sandang pangan karo anak lan bojo. Ora kena mingko kuwi kewajiban. Kesel kaya ngapa, awak remuk kaya ngapa, nek kelingan anak karo bojo cancut gumregut nyambut gawe. Weh lah aku duwe tanggungan nyawa. Bener. Bener kok kuwi wajib kaya ngene. Oh iya. Nang omah ditunggu anak bojo, mulih nyambut gawe nyokayanu, kayaku tampan ana Bu, biyuk ki dienggo anak karo kowe. Aku njaluk sithik. Engko tuku rokok. Ayo, engko tuku rokok penting kuwi nek doyan ngrokok, nek ora ya ora apa-apa. Ayo. Pancen ya ngono. Sing putri ya ngono, nampa kayane sing kakung ya ditampa kanthi ikhlas. Sepira-pira ditampa. Wong lanang ketayalan nyambut gawe sirah dienggo sikil dienggo sirah ki paling lara nek dipaido terus. Kok meng semene Mas. Lah kuwi kata-kata sing elek kaya ngono. Iya. Kandhani kok. Kok meng semene Mas. Lah kuwi marayati